bejo kita kang kapilih dados umat pilihan awit kersanipun Gusti. Gusti Yesus mboten mirsani menapa rupanipun raga niki, ketulusan mana kang setia dados timbangan ingkang Gusti kersani. Kula badhe setia selaminya Gusti piyambak dengan dika margine kesan niki namung Yesus Gusti. Kula badhe setia selaminya Gusti piyambak dengan dika margine kesan niki namung Yesus Gusti. Uripku tansah pinayungan kanugrahan